Palenggahnya saya siji kan lho. Monggo Dara. Ya nyerang cilik sing gede kae ora apa-apa. Palenggahane lho. Hei, Gigul. Wonten demon Dara. Sampun. Napa kalian Dara? Dara Dana. Wis tak akan demon Dara. Monggo Dara. Nah tapi kewajiban Dara. Paring dawuh Kang Mbok. Kaget sliramu tak tinggal. Dadosaken kejuting manah. Dumadaan wonten salah satunggaling abdi ingkang supados. Kula sowan wonten ing ngarsa panjenengan Kang. Tenane pancen ana wigati sing arep tak blakakake kalawan kuwi ya. Menawi tetelo wonten kawigatosan magepokan dumateng kula. Monggo paring dawuh dumateng ingkang kadang Kang. Sawetara suwe aku nyimpen rasa iki. Lamun ora tak blakake kok piye yen tak empet yo piye. Ning rak yo ora apa-apa to Yai. Mboten napa-napa. Kalih kadangipun piyambak. Monggo. Bloko mawon Kang. Jane kene to. Sliramu kok urung kepengin omah-omah. Kamangka cara umur ki yo wis sak umur manten. Niki saking panyawangipun panjenengan. Siap. Menawi saking pemanggih kula kan, Mbok. Kula niki nggih tasih timur. Siji le. Dereng pantes menawi mengku salah satunggaling wanita. Ya. Kamangka yen saka rumangsaku ki wis pantes kok Yai. Jane ki ana lho, wong wadon sing tresna kepati-pati kalawan kowe. Kula kinten mboten wonten kan, Mbok. Ana kok Yai Dana. Wonten. Heeh. Sinten Kang? Pengen ngerti? Ora ana loro telu. Aku dhewe Yai. Ampun kelangkungan anggenipun gojek dumateng ingkang kadang Kang. Aku iki ora gojek. Aku iki tresna tenan kalawan kowe Yai. Tresna pinaka kadang lan kadang. Ora, tresnaku kalawan kowe. Aku pengen kok ladeni kaya dene Kang Mas Adipati Manganonang leladi kalawan aku. Ampun mendika kados ngaten Kang. Gene Yai. Menika lepat. Luput. Nggih. Lupute manggo si coba. Panjenengan pinangka kadang kula sepuh. Hah? Kaya menapa panjenengan gadah raos tresna dumateng kula. Monggo katuran emut. Kula sinten, panjenengan sinten. Ra ngaten to Kang Mbok. Dulur kuwi ra udel mendhuwur. Yen udel mengisor wong liya broyo tak kandhani. Termane ora usah gagas dulur. Kowe kaper tak ipe kanggone aku. Lamun kowe dilengelan kalawan aku, mengkono tetep ya. Kados pundi? Tempe dilempar. Tegesipun. Ana dulur ipe dioper. Ah, kok malah sansaya ngoten to Kang Mbok. Kakangku tresna kalawan kowe. Mergo sedulurmu Kang Mas Adipati Manganonang kuwi wis tuwa. Wis ora iso nyeneng-nyenengke aku. Gelem ya? Kok angel ngono. Bagus tampa Bos. Kang Mbok Rorosio. Dan
diwakili. Diwakili, pokoknya kowe Danang. Boten. Nyedak orene nang Danang. Kowe tak keloni. Tak keloni tak popok. Boten. panjenengan ingin kados ngaten kanggo Rarasya. Mongko panjenengan pinangka garwa adipati wonten ing Kadipaten Pati. Menawi sedaya kala wau dipun mangertosi kawula wonten ing Kadipaten Pati. Kados pundi asmanipun Kangmas Adipati Mangunana? Ora idep ora mawas. Sing bapakku bisa ngrasake enak lan kepenak lan bungah atiku. Oh ngaten. Isya. Ing semu adreng sanget panjenengan ngersakaken ingkang supados wonten tiyang kakung lelados dumateng panjenengan. Bener ya Idana. Menawi tetela cetha panjenengan sampun jeleh lan meleh kalih Kangmas Adipati Mangunana monggo. Monggo panjenengan mupadi tiyang kakung sanes. Nanging pangapunten inggih kathah ampun kula. Kacek sakku kuwi Rendana. Lamun ora kowe aku ora gelem. Sing baku ning kene kowe welasana kalawan aku. Gelem kowe ra ketal sithik wae. Wujuti ayo turu bareng karo aku. Boten. Babar pisan kula mboten gadah raos welas asih dumateng panjenengan. Sansaya kurang ajar kowe. Atas aku wadon wis ngemes-ngemes katresnan kalawan kowe. Ning atane babar pisan tresnaku ora kok imbang ya Danang ora apa-apa. Ning kene sing iso mirang-mirake ra cukup mong kowe. Aku luwih dene iso. Perkara iki bakal tak pradolke ana ngarsane garwaku Kangmas Adipati Mangunana. Ijo tak onekke abang, abang tak onekke ijo. Rasakno kowe. Ampun kados ngaten kanggo. Kanggo Rarasya. Ampun kados ngaten kanggo. Aja ya aku dulurmu iki aja kok. Ampun kados ngaten kanggo. Ampun cakep dumateng kula. Kanggo Rarasya. Ana apa? Kula nyuwun pengayoman Kangmas, kula isin, kula wirang, kula nyuwun mati. Mawon Kangmas. Sing lara wae digoleke tamba ben mati. Lah kowe sing sehat walafiat kok njaluk mati. Kok isin wirang ki ora apa? Mesti lak ana perkarane. Wonten sing jalari sedulur panjenengan Dirna. Yayi Danang apa? Lho wanci sepi, jumucuk wonten taman kula. Lho mentolo-mentolo nih Kangmas. Nembung seneng kalian kula, pengen kula ladeni. Nanging boten kula imbangi kapara akeh anggen kula ngelingke. Sak banjure. Lho malah meksa mberuk. Jare kula niku diodol-odol Kangmas.
Jujune kula niki wong wadon sing lempeng geleng, Iya. sing setya tuhu dumateng panjenengan. Kula mboten ngimbangi, Kang Mas. Kula nyuwun pengayoman kula isin, Kang Mas. Diajeng Rosya. Cik kula. Aku percaya kalamun ke wong lempeng galeng Cik. beres kletes. Mula kanthi kuwi aku bakal nglarah perkara iki. Ki monggo, Kang Mas. Nembus sawentara. Cik. Danang, Kang Mas Adipati Mangunono. dak rene. Ngaten nggih. Iya. Ora nyono babar pisan. Kalamun kowe tumindak sing kaya ngono Danang. Danang. Kowe cilik tak gendong tak bopok. Pinuju nangis kowe pun kakang bingung anggon kiblik gedang nangis. Bareng kowe ngancik dewasa. Tumindak munggas roh wis wani mancal tengel nepak pundak. Nelakaken kumpanipun ingkang tanpa kepindhan. Kang Mas Adipati Mangunono. Wiwit alit ngantos dewasa. Panjenengan ingkang kula wentah dumateng kula. Panjenengan sampun warna watak wantunipun Danang. Ngantos Danang mewani lumebet wonten ing Taman Sari. Awit sedaya kala wau Garwa Rarasya ingkang supados kula mapan wonten ing Taman Sari Malakapura. Garwa Rarasya nembung tresna dumateng Goro! kula. Kowe goro Danang. Mbak Yumi Perosio. Kowe ora ndung trekah tumindak sing kaya ngono. Danang, Kados pundi Kang Mas? kalamun kowe kepengin omah-omah. Mengku wanita. Bocah wadon sawa ngendi? Pun kakang sakuh notok nginang jamis kowe. Ning siji. Aja Mbak Yumu. Ngerti kowe. Picak omripat. Sopo Mbak Yumu? Kuwi gantine wong tuamu wadon ta. Nek kowe kok mentol tumindak sing kaya ngono. Estu kula mboten tumindak ingkang kados ngaten Kang Mas. Goro, Kang Mas, goro. Wonten salebetipun manah. Dereng wonten gegambaran wanita ingkang nyocoki dumateng manah kula. Ya. Kalamun kowe endo saka perkara iki. Ora apa-apa, mergo apa? Ora ana tinane maling kok ngaku. Kalamun maling ngaku paku dari kebak, mulu kanthi kuwi. Yen kowe jujur. Sing ngrasake awak. Mulu kanthi kuwi jawab sing jujur kanthi tulus lahir lan batin. Guru waleh napa malih? Kula sampun waloka dumateng panjenengan. Kula mboten tumindak nista ingkang kados ngaten Kang Mas. Ya. Yen pancen pratelamu kaya ngono. Wektu dina iki ora ana bumi sak cengak kanggo kowe. Tinggalke pati minggat. Ya. Aku sutik nyawangku. Mboten napa-napa Kang Mas. Aku kelangan kowe. Ibaratnya bedot jaring aku. Rene kowe mentol karo pun kakang. Tak beksa aku mentol karo kowe. Tinggalke pati. Wedal menika kula badhe nilaraken wonten ing Kadipaten Pati. Nanging katuran emot Kang Mas. Selaminipun gesang Danang badhe setya tuhu dumateng panjenengan Kang Mas. Danang, Danang, Danang.
Danang wis wani tumindak gasruh. Arep ngrayang sairamu. Kalamun arep tundung minggat ninggalake Kabupaten Pati. Besok mesti bakal diambali. Mula sakluhe Danang ora usah mbok tangisi lan mbok ketuni. Sing minggat ben minggat arep mapan yo ora usah digagas. Maten. Cicih maten pun Ki Kang Mas nggih. Iya. Panjenengan paring pangayoman dumateng kula. Mergo aku percaya marang Kang Slira mergo kowe wong sing jujur, beres kletes, lempeng galeng. Si Kang Mas. Takapate Gendil Besi. Kaporo ngarsa. Kanjeng Adipati mangono. Wonten kawigatosan menapa ngantos panjenengan kersa nimbali kaliyan ingkang abdi. Iya. Kakang Pati Gendil Besi Sabda katimbalan. ing Pati Kemepuh bebasan matumpa tumbi matumpa undung. Tentu mempuh ana ing Kadipaten Pati. Lajeng perkawis menapa? Karo anan ira Kakang. Wektu dina niki Danang wantun nembung tresna dumateng bojo kula Rara Sih. Rahayunipun garwa kula niki wong jujur, wong sing suci, sak temah mboten kelampah dipun jamah dening Danang ngantos wedal sakmenika. Danang kula tundung minggat ningalaken Kadipaten Pati. Raden Danang panjenengan tundung. Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Menapa sedaya kula sampun dipun penggalih kanthi tirtanipun kawicaksana. Sampun. Kamangka najan to sak propiranipun kula mangertos watak wanduripun Raden Danang. Kula kinten kok mboten ngantos nembung tresna kaliyan ing garwa. Yen kaya ngono, Kakang Patih Gendil Besi sabelo karo Danang. Nuwun sewu. Tegis kula sabelo menika mboten. Nanging perkawis menika kedah dipun tintingi. Nggih lan botenipun menawi to ing mangkenipun dados getun ing wingkingipun. Kakang Patih Gendil Besi. Sabdaning Ratu Datan Wolawali. Pindhanipun wing Kresna kang tumetes ing Dlandang Seta sepisan kudu dadi. Kula mangertos. Nanging panjenengan kedah emut. Jaman sak menika sampun benten kalian jaman Ramungkumungun. Bedane apa? Rikala semanten pancen tiyang kakung nembung tresna kalian wanita. Nanging sakniki pun benten kahananipun tiyang wadon nembung tresna kalian wong lanang. Kang Patih. Lho, gedhe cilik yen menika dakwa dumateng kula. Sapa krasa ampun rumangsa nuwun sewu lho nggih. Monggo kula tremut. Kang Mas, kula didakwa. Kathah warung pelanyan isine wong wadon mboten wong lanang. Iya, nanging kula menika mboten Kang Mas, estu mboten. Nanging sedaya kula sampun dados pangandika panjenengan. Kula menika. Ndika kula timbali. Monggo manglapati Danang. Kados katen Tindakaken. Istana Dewi. Nggih. Aku sisa nunggu. Danang ninggalake Kabupaten Pati apa ora mlo manjur kepungkuran. Katen nggih sami Kang. Aku tak mlapati Danang. Kang satu. Paman Patih Gendil Besi. Nuwun sewu Setri. Kados pundi, Paman? Kamangka pituwa dawuhipun Kanjeng Adipati mangono nang bilih Raden Danang menika sampun katundung saking Kadipaten Pati. Lah kok tasih mapun wonten ing alun-alun. Menawi kula kedah nilaraken wonten ing Kadipaten Pati. Inggih. Wonten salebetipun manah kula niki dereng saged nerima. Kula dinakwa mbok bilih kula gadah raos tresna kalih Kang Mbok Rara Sih. Mila kanthi menika Paman Patih Gendil Besi Raden Danang
Sineksenan kawula wonten ing Kadipaten Pati. Kapara kula badhe njala wonten saktengahipun alun-alun. Jolo wonten saktengah alun-alun. Leres. Ngane-ngane sanget. Menapa ingkang badhe panjenengan kersakaken estunipun? Adat lupianipun njala menika wonten ing tambak. Inggih Napa teng kali. leres. Nanging Paman Patih Kendil Wesi. Kula niki gadah kapitayan. Menawi kula kelampahan njala wonten saktengahipun alun-alun Kadipaten Pati. Lelampahan kula niki saged tinarbuka pundi ingkang lepat lan pundi ingkang bener. Menawi to adreng desa panjenengan kados ngaten ingkang saged ngadili menika Kanjeng Adipati. Kanjeng Adipati, monggo. Menapa Kakang? Panjenengan pirsani ingkang kadang Raden Danang. Miturut aturipun Raden Danang, saderengipun milaraken Kadipaten Pati badhe damel pangeran-pangeran. Jolo wonten saktengahing alun-alun. Menika lak aneh to Kanjeng Adipati. Ya, pancen aneh. Lumrahe wong jala kinyang kali, Nggih, nyang samudra. Leres. Nanging kok kepengin jala kok ning alun-alun Pati. Ateges adiku Danang wis bento merga tak tundung minggat saka ing Kadipaten Pati. sampun. Kula bisa utara. Nggih. Danang, Kang Mas Adipati Mangunono. apa sing mbok karepake Danang? Nalika semono pun Kakang. Kang Slira kudu ninggalake parandene. Kowe durung ninggalake Kadipaten Pati nanging isih sumondhok ning alun-alun malah kapor. Kang Slira arep gawe pangeran-pangeran njala ana ing alun-alun Kadipaten Pati. Kang Mas, Iya. panjenengan ampun was lan sumelang. Sekedhap malih kula badhe nilaraken wonten ing Kadipaten Pati. Nanging lilah panjenengan ingkang kula suwun ingkang supados kula badhe njala wonten saktengahipun alun-alun. Boten nglengaken panjenengan lan Paman Patih Kendil Wesi. Malah kapara kula suwun ingkang supados kawula wonten ing Kadipaten Pati mangertosi anggen kula tumindak njala wonten saktengahipun alun-alun. Awit menapa Kang Mas? Ya. Kula gadah kapitayan menawi kelampahan kula njala wonten saktengahipun alun-alun. Lelampahan kula saged tinarbuka. Yen pancen kaya ngono. Kang sapa tak wani wektu. Ora kita mung sak truwit. Kanggo njala ning alun-alun Pati. Nyuwun wedal sawetawis Kang Mas Adipati Mangunono. Monggo dipun pirsani Kang Mas Adipati Mangunono. Menika ngane-ngane sanget. Jolo ingkang dipun jolo kados ageman niku. Agemanipun sinten menika Kang Mas? Pancen aku ora samar. Iki agemaning garwaku Ros. Yen kaya ngono, Kakang Patih Kendil Wesi, Kanjeng Adipati. Pancen Danang, Paring rawuh Kang Mas Adipati Mangunono. perkara iki setok. Iki tembung ing pralampita. Kudune anggon ira nek njala ana ing alun-alun kuwi entuke iwak nanging iki agemaning garwaku ateges agem-ageman uwal saka anggane ateges wong wadon kuwi bakal wirangan lan tumindak sing ora bener mergo kanthi legelo. Kader. Cukup. Kakang Patih Kendil Wesi, Sabtu ketimbalan. tumuju dari Paman Ki Putri. Aturi ngadep garwa Rosya. Kamu wis tak.
Kang Sinara kuwi gawaning pengayoman. Gitu. Kula nimbali kalian Kakang Patih Gede Wesi, Kang Parikedah, Kang Slira ngadep ana ngersaku kok malah wenglet gena kae. Jeneng kowe iki kan Patwadan kawuling Patih. Ki nyuwun pangapunten. Dumadaan agem-ageman kula ical Kang Mas. Ilang. Jek, jan iki napa to? Kula isin, kula mboten pengen ngertos. Isin ki lumrahe ditutupi sing rapet. Napa kira rapet iki? Isin kok drijine sing bronggong. Ngono kuwi jenenge ora isin. Man Ngiteng, piye? Mboten pangapunten. Mboten menapa Kang Mas jan utusan kalian Kakang Patih. Iya. Supados kula menika ngadhep wonten ngarsa panjenengan. Nalika Danang tak tundung minggat saka ing pati, sak temah Yayi Danang njolo ana sak teng alun-alun pati. Nanging ora entuk iwak, sing entuk iki nggone sapa? Ngene kula. Kok nganti kena jolone Danang? Kula nggih mboten ngertos Kang. Yen ngono sing sumindak selingkuh, sing nembung seneng dudu Danang, nanging kowe. Pun ngaten Kang Mas. Ki makin riye sabar-sabar. Ina moha mangsa biri. Ora ana birit-birinan. Sabar Kang Mas, sabar iki. Kowe tumindak apa karo Danang? Nggih, kula akoni Kang Mas. Kula niki jajal. Lho, bocah semono gedene kok durung seneng omah-omah. Kula tembung seneng ning jebul Danang ki wong apik. Mboten ngimbangi tresno. Kowe guyon. Nggih. Kowe guyon ning Gil Parikena. Ya, umpama gelem. Jenengan iki wong iki Nabrak mileh. sakit. Alah. Kula nyuwun pangapunten Kang. Kula kapok Kang Mas, kula nyuwun pangapunten. Piye? Kula nyuwun pangapunten Kang Mas. Kowe kondo kapok. Nggih, Kowe kondo kapok. Kapok Lombok. Saiki pedes sesuk neh ya. mboten Kang Mas. Bajingan kowe. Kula kapok mboten badhe kula baleni kok Kang. Oh. Rahasia. Endah kowe tedhake wong munduh kroto. Aku nandur pari tukul alang-alang. Aku nandur kacang tukul rawe tak sengguh. Kowe wong desa tak angkat derajat. Bisa ngangkat derajat. Nanging jebul kowe nyem. Ya. Mboten Kang Mas, bangetan lagi yo iki. Kang Mas sakit Kang Mas. Ojo tenanan le, dalane lunyu le. Kowe kondo tak siksa lara. Lara ndi karo aku mbok tinggal selingkuh. Wong selingkuh kuwi kuncine nang wong wedok. Wong lanang petetang yen wong wedok nang kladeni ora dadi. Lah kula ngladeni arek. Ya. Mboten. Sakit Kang. Jenengan niku mboten sakit lho dumatur kula malah. Kula kilap Kang Mas. Kowe kilap. Kowe kilap. Ya mata pitak. Kowe jaluk suntik. Tetep tak suntik kowe sesuk. Rina wengi lakone mloro aku ya iki.
Kowe milih lakon kok apik men. Ya ampun ngaten mau nyambut gawe nggih solo. Tulungi aja nak tulungi aja. Rosyo, Kula Kang Mas. wektu dina iki. Aku ora sudi ndek bojoku. Ajeng napa Kang Mas? Kowe kudu ninggalake pati bakal pegat. Lho, jan pegat kula. Kula Kang Mas. Kok pegat. Akal bulos yo ngene. Dikon minggat malah ora gelem njaluk ngapura karo lus-lus bocah turu. Bocah enak nak turu mbok gugah. Kowe wis tangi ben aku ora sikon sutik. Sakit Kang Mas, sakit. Ampun megat kula Kang Mas. Monggo kula aturi welas dhumateng kula. Ora. Sabdaning ratu gatan ulawali. Sok ngaten mboten. Aku wis ngucap kita lak pegat telu. Sok ngaten mboten wonten pangapura malih kadem. Ora ana pangapura karo kowe. Tinggalke Kadipaten Pati. Nggih. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa sampean megat kula. Jane kula niki nggih pun bosen kalih panjenengan. Piye? Pun bosen. Aja tekanan lho, tuju lho. Ayo, ora suka apa. Jane kula niki pun bosen pancen. Yen bosok ora kandha kowe, Sampeyan wis tuwa. Wis ora iso apa-apa. Aku isih enom geton aku ndek bojo kowe. Paidi. Wong wedok makane pitek. Termane segorane bumi pati tok. Nek Joko Wirosari pirang-pirang. Piye? Segorane pati tok. Nek Joko Wirosari pirang-pirang. Nendo, yen iki tanggap wong kene yen ora. Lho, Kek apa kowe? jaluk karo Pak Iki diwenehi yo, Pak yo. Apa ngemes kowe? Ngemis yo lah timbang tandur aku ora iso. Hah? Ngemis yo Kowe lah. tinggal dadi apa? Ora apa-apa. Dadi apa? Sarang pejan megat kula. Kula niki ajeng mesanggrah. Pesangga. Nggih. Nang ndi? Ajeng mapan teng Jambunan. Cocok ta ora? Jambulan iku nggon apa teh? Jate nontos yo. Ya kowe kok apa? Liwatan. Oh, kowe arep begenggek. Apik. Tilas bojone bupati lu begenggek ning Jambunan apik. Mboten napa-napa, wong wedok iku ya saisa-isane. Ning, kula titip peleh kalih panjenengan. Yen pinuju panjenengan kangen kalih kula. Ora butuh. Ngopo kowe? Oh, biyen ya tau apik, ya tau dikeloni, mesti ya ana kangene. Wis bosen aku nyawang dapur. Bosen. Makin panjenengan milih kula teng Jambunan. Makin karaoke kalian kula. Ya ta? Makin nyanyi-nyanyi, makin kula sing joget. Bener rek. Makin pejan kula nyanyike. Wong wedok sente were ya kowe. Kok sente pripun? Urip ta? Ingok-ingok kula. Muak aku nyawang kowe. Alah kok ana basa muak. Makin nyanyi. Nyanyi. Tok birut. Lho nyanyi kok ten birut. Makin panjenengan kula gandeng. Kula nyekel mic, kula nyanyi kalih goyang. Nyanyi kula ngeten. Iki Mas Taline, oh jaline.
kula lebetke sel kamar nomor pinten ngoten. Oh, kaya ngono apik. Kakang Patih, perkara kamar gampang. Makin telepon 031 Kira lebok dong. Nggih, kula tak minggat. Lek iki mbok lebokno apik so rojeh kaya Mboten, pun kula tak lemok. Nek gondone kula tak pundhute riyen. Oh. Wis sampe minggat tau bosen nek Bumi Pati. Nyawa wong tuwa ae Adipati mangan ono. Alah. Wis kisut mlakune mekeh-mekeh sedilokas bongkok. Apa-apa. Najanan. Denger kok tak jegono julang nang kono mau. Ampun ah. Dijak munggah. Aja, aku wedi mati. Melete mae. Wong wedok kakek aneh. Lek bangetan kok. Lho arep munggah kene metu guri panggono dalan arek kaget. Lah aku nek mati piye anakku jek cilik. Mati lagi nek kowe. Ya kowe tak golek lah ya. Alah. Timbang. Kowe wae sing mati aku tak golek. Piye? Cip. Wes aku tak bari jajanan. Pun kakang jaluk ngapro jalani keganang ati mula kanthi kuwi. Ora usah ninggalake Pati, tetep kuwi ning Kadipaten Pati. Menawi kula tansah mapan wonten ing Kadipaten Pati. Iya. Kados pundi alokipun kawula wonten ing Kadipaten Pati, Kang Mas? Njur arepmu Nggih. Kula nyuwun pamit tambahing pangestu. Kula badhe minggah wonten ing Gunung Pati Ayam ngratoni bangsa Krajiman. ya yen pancen niatmu kaya ngono ora tak pambeng nanging pun kakang mitunggas. Kalamun Pati kasebut ing Pondokboyo. Pun kakang bakal nyuwun sabiyantu. Ngaten, inggih. Sing ati-ati. Tambahing pangestu, Kang Mas. Tambahing pangestu para patih gendera. Nderekaken Den. Lah inggih to. Ya, Sakmenika gedem ing wingkingipun. kalamun biyen aku kudu atur Bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pun sewu. Menawi nitik agem-agemanipun panjenengan boten pawongan saking Kadipaten Pati, pingking saking pundi? Paring asma sinten? Leres kula tebih saking Jawa Wetan, tlatah Tuban. Dene nami kula Mahdum Alatas. Mahdum Alatas saking tlatah Tuban. Leres Wigatosipun tedak wonten ing Kadipaten Pati. kula kepengin pinanggih kalian pangarsa ing Kadipaten Pati. Kula piyambak. Pirsa dalem Inggih. monggo Monggo wigatosipun menapa? malah saged pinanggih kalian panjenengan wonten papan menika. Estunipun Kanjeng kula badhe nyuwun palilah dhateng ngersa panjenengan ing saperlu badhe ngrembakakaken agama Islam wonten ing tlatah Pati menawi wonten keparengan. Mahdum, Kados pundi? kalamun teng sira tebih saking Tuban ing ujug wonten ing Pati badhe siar agami suci. Kula badhe paring lilah marang Mahdum Alatas nanging Kados pundi, Kanjeng? kula nggih nyuwun punagi. Lajeng menapa ingkang dados kersanipun? Jarane wedal sakmenika Kadipaten Pati mboten tentrem kang dituwuhake dening Ki Andorante. Satemah kawula ing Pati arep manembah marang dening Gusti niku tansah dipun ganggu mila menawi saged ngendharat Ki Andorante
panjenengan badhe keparingi bumi wonten ing Pati kagem siar agami Islam. Ondorante naminipun. Menawi kados ngaten kesanipun kula sagahi namung kemawon. Nggih. Kula dereng mangertos pundi papanipun Ondorante. Kersanipun dipun dherekaken Kakang Pati Gendul Besi. Oh ngaten. Kakang, Monggo Drapate. Sawetawis kula nyuwun pamit. Keparing nyuwun tambahan pangestu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waduh, Mastikum karepe. Kula nuwun. Monggo. Tamu to. Nggih. Monggo. Wis, aku lho kaget. Pripun? Perkara Mastikum wahyu. Oh. Jane nggih mboten asdikum nanging niki salam kanggone wong Islam. Pambagya ngoten iki. Nggih, tan prabedane kula nuwun niki wau. Anu nuwun sewu. Nggih. Kula ajeng teng desa Sitinggil niku dalane pundi nggih? Mriki niki Sitinggil. Nek ngoten pun teka niki kula. Pun Matur nuwun naming. lho jenengan gerah napa? Lho, kok gerah pripun? Napa nuwun sewu sirahe mlethek? Sampeyan. Lan jenengan kaya sarimi. Pancen sandangane kula nggih kaya ngeten iki kok. Niku sandang. Nggih, merga kula niki mboten tiyang pati. Mboten piyai Pati. Mboten tiyang pati. Kula mriki niki ajeng ketemu tiyang sing jenenge mpun kondang. Jenenge nek mboten salah niku Ondorante nek mboten salah. Dereng nate weruh. Nggih dereng. Gambare nggih mboten weruh. Babar pisan. Layak mboten weruh. Ondorante niku wonge apian. Mboten nate medal-medal. Disoting dening nggih ora gelem. Dadi teng omah terus. Omah terus. Nek jenenge kula pun krungu. Kondang ngantos dumugi Jawa Wetan. Yayine dereng weruh. Dereng. Rupane niku jane nggih ora sepiro. Nggih. Namine Ondorante niku kula. Sampean Nggih. matur nuwun malah iso ketemu karo Lah, wong sing kondang. Ning jeneng wong kenal niku ndak ya kudu srawung apik. Pripun? Kok wis takon aku. Nggih. Ning ndika niku asemane sinten? Nami kula Magdum Alatas. Lho kok malah diguyu. Lah wong jeneng kok mleketum niku napa? Magdum. Pripun? Magdum Alatas. Magdum Alatas. Nggih. Umume wong Pati ora ngadeno paimen, ora ngoten niku. Oh niku panjenengan mboten piyai Pati. Wonten tiyang Pati kula ngriki rak kula kepengin nyocokake kabar. Nggih. Jarene tiyang-tiyang Pati niku Nggih. sampeyan niku sok seneng gragali santri-santri sing do netepi kewajiban
ngibadah wonten langgar wonten musala sembahyang niki nggih napa? Nggih. Lajeng salah napa? Bocah-bocah niku. Lho perkarane niku jane nggih sepele. Anu sedulur makdum. Nggih. Nggih riyen sampean kok melu cantuk lawung ukara niki nu napa jenengane ulama? Diarani ulama nggih saged, diarani kula niki wong Islam nggih saged. Kula niki bebodro teng pati, mula ajeng kula genahke niki leres napa mboten? Nggih mriki pati. Nggih. Lah perkarane rak kula tak matur. Nggih. Napa sebabe wong-wong kula kok do ngragali? Wong lagek jarine napa ngibadah. Nggih. Napa sebabe wong-wong kula niku ngrusak? Niku perkarane niku mung sepele. Perkarane napa? Siji mbrebeki wong. Wong ibadah niku rak jare jurusane karo sing ngecet logo. Nggih, nggih. Jurusane nek kanggone kula iki jare ati. Nek Yes. kok dadak bengak-bengok mbrebeki kuping marake kopon niku ndak ya ora pas. Lah kok bengak-bengok ni bengak-bengok pripun? Lawa bubar. Lawa bubar. Sampean tau weruh lawa to? Nggih. Sikil loro sing iso mabur. Leres. Ora sasah dikomando nek wayah sore ya terus bubar rak ngoten. Keriyen Mas. Pripun? Jane niku mboten lawa bubar niku mboten. Lah pripun? Nanging Allahu Akbar. Niku nggih wonten tegese. Tegese napa? Allah Maha Besar utawa Maha Gedhe. Gedhe endi kalih gunung? Lah, sampean iki kok tegese ngeten lho. Nggih. Allah Maha Agung. Agung. Nggih. Agung endi karo segara? Yo, ngeten mawon. Lho nek Gusti Maha gedhe endi karo gunung? Gusti Maha agung endi karo segara? Wong kula tau selulup keblebeken teng segara. Jenenge Gusti Allah niku. Nggih. Niku sing nyipta bumi langit sak isine sing menehi urip kula sampeyan niku. Mboten iso. Lho, lah kok mboten iso? Sing menehi urip niku ya kanggone wong urip niku ya sega. Lho. Lah kok saged? Lah menungso ora bathok seminggu ora bongkok. Nggih. Sing menehi kok sinten wae Gusti Allah. Gusti Allah. Sing menehi urip niku sega. Wong kok cilik seminggu gedhe sebulan ramangan nggih matek. Ngeten lho Mas. Nggih. Cara jlentre. Jlentre pripun? Gusti Allah niku. Nggih. Niku nek cedhak datan sing bulan, Nggih. nek adoh datan wangenan. Iso dirasake nanging ora bisa disawang. Tuladane napa? Sampean ngerti angin? Mboten meruh. Lah nggih. Ning sampean iso ngrasake angin. Semribit. Nggih. Nah, Ning aku weruh rupane angin. lho, Sampeyan weruh rupane angin. mboten. Lho, takon angin kok ora weruh. Kula weruh rupane angin. Lah nek sampean roh rupane angin kaya apa? Rupane angin kuwi abang sengwireng. Lah kok ngaya woro sampean? Lho, tanggaku masuk angin duduk dikeri rupane abang ireng. Oh. Angin niku ora abang ireng. Nah, ngeten. Pripun? Kula gambarke Lombok. Lombok. Lombok niku iso dirasake pedese. Nggih. Nanging ora bisa disawang pedese. Iso dirasake nek Lombok niku pedes. Nggih. Ning pedes ora iso disawang. Ya. Lah nggih, tuladane kaya ngoten niku. Iku gaweane Gusti Allah niku. Nggih. Ateges ra Lombok pedes niku nek gaweane iku ora Gusti Allah sakti. Lah nggih, Gusti Allah niku Nggih. panguasane tanpa winates sing kumlip teng alam donya niku
ora bisa ngalahke Gusti Allah. Wah, dadi tegese sampean percaya karo Gusti Allah. Ha mesti percaya. Lah nek ngono ra sampean sakti. Lho. Angge mesti mawon. Lah nek sing dijajal sampean buktekno. Ngeten. Pripun? Iki nek sampean kepengin percaya, Nggih. kaya ngapa kasektene Gusti Allah. Nggih. Tak takon gubuk nika Niku omah kula gubuk. nika Mas sampean. Nggih. Mang Sawang rubuh. Kowe ngebroke omah. Sampe ngebroke omahku. Omahku. Omahku ambruk kakeane kowe. Lho jare kon buktekke. Ora ana bangkeng mokal lamun Gusti wis ngersake. Dadi kowe pamer. Nek kowe duwe Gusti iso ngembroke omah. Kowe duwe Gusti iso ngembroke omah. Aku tanpa Gusti iso ngembroke. Jajal kok tak pengen ngerti. Watu kae nang andinge omah. Sing sak padha gajah. Lho iya, delok tak pandeng mrekeneng. Jagat rasa nyawiji pecah. Ayo. Jaduk-jadukan nek kowe duwe Gusti. Kula percaya nek sampean yo iso. Iya. Mergo saka kemurane Gusti. Nah iya. Nanging perkara niki Pripun? ampun dianggap rampung. Pripun? Kangge mbuktekke kula nyuwun wektu 40 dina. 40 dina. Genep 40 dina kula teko setinggal. Aja kesuwen iku udan delok ngasbar. Lah kok kon ngeten mawon. Kula njaluk metu 3 menit. Ngono? Nggih. Nggih, tandane. Panjen tak cepetno masalahe do ngenteni Sariman. Ape titeni ora nganti 3 menit mati kowe karo Andoran. Meleketu malatas. Aku ngerti caramu supaya kowe kuat rasa, kowe nantang aku. Nego coba anggap Ondorante bodoh. Sadurunge kowe rampung gonmu manitis manekku. Wantem watu ndasem ben bongok. ngangkat watu abote ra pakat. Dasi kita kok pas karo watu. Entep modal karepe ra. Iya. Matum! Kowe pamer! Hei! Mereka tangio! Tanding undur ante! Matum! Hei!
pangiring-iring anak putung besok. Katelo pasujutan. Ora mung kuwi. Besok kalamun ana rejo jaring jaman katelo desa Maduk.